Yo Moro Tresno. Monggo Pak Joko. Bersama dengan sang perjambar tersebut Indonesia Sragen asli bergoyang tak sawang kae saka kadoan agem sampai tindakan payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku ati ragaku iki rino wengi mung tansah reridu ati wong ayu sigaren dadaku iki terus aku amung nyawiji
Joko Lingsingan katur lumantar kadang-kadang campur sari Moro Tresno Sukawati Parani oyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni oyo-oyo jarene wong wis nyanyo dhewe ketemu dewe disekop-sekop tak sekop-sekop tuga-tuga kamu wuse disekop-sekop trimo wurung tak sekop-sekop semene wae Pak Joko jenengane ku lho sing disamper wong wedok terus 50 laku lho sawet guna. Sampeyan wong apik, Bu. Tak dong-dongane sampeyan muga-muga tam gaji. Amin. Nanggap campur sari mengke. Campur sari apik yo ngene ya, Sep ya. Asep ya. Pimpinane Ibu Lanang pimpinane yo. Ora. Ibu Sari Ningsih. Saya gak mangkat tok. Lho, bose to wingking niku. Nah, mirsani ta? Melu ae kae. Nano yo. Bareng sapa? Pepanggian Mas Agus jarene wong wis teko kono asik wong yen ora kepenahan anane among katon sur tak gendong wowo ning kasur warna-warna pandangane kagian burung ketemu dewe tuga-tuga kamu wuse nrimo wurung samene wae
caping gunung nuhani dawuh Pak Deku Partono. Napa dhewe iki ya buat-buate ngene iki lho. Sesuk meneh sing mau duit Pak De. Mboten sah ngoten niku nyuwun aku lagu mawon. Lah nggih ra penak. Tenan aku kene karo duit iki nomor loro lho. Gel, balekno kel ra penak. Ra penak balekno. Aku dipaksa kok. Balekno pe, balekno. Mah itu sesuk. Aku wis duwe balekno. Apa ngoten niku, Dik? Balekno. Larase bareng san ya, Mas? Heeh, caping ngono larase barang. Bareng sampun. Slow. Gunung spesial Pak Deku Partono. Asik. Sep. Malik kene slendro, Sep. Mesake Pak De Partono pengen nembang kuwi. Kowe iki jan nyambut gawe kok gawe kisruh. Ngapunten Pak, sing anu sing ibon niku PA, Pak. PA 700 niku. Malik kene barang. Ayo. Ayo nang slendro kowe kleru. Juang. Nggih, lah niku wis wonten. Yo, asik.
nyawer isin-isin. Kalau enggak ambek tak gandeng ra gelem dia. Lagune wis meh entek kok duite jekol awet mau. Ora mut. Lagune apa? Lagune apa? Le wong yo mara tresno Giyol tak kendel-kendel kerja ora jajan
cepet ekonomi pikiran gampang emosi emosi Terima kasih Mbak Sembah nuwun. Yo yo yo. Sudah tua elek. Ojo ngucap aku wis mertobat Wong lanang. omong padon yen ngendika ya sing alon tak pikir dek kowe ojo kuwatir Nyatane buktine pirang sasi ora mbok urusi kowe seneng karo Elsi ora mikir bagian mburi cepet ekonomi pikiran gampang emosi emosi we emosi we emosi suwuk mas pikiran emosi bersama dengan duo artisnya Merauke Yati Bugelwati semoga